nagaripun Dita kang kaeka adi Dasapura. Eka marang sawijaya diriwe Dasapura Purwa kawiwitan. Sanajan kathah titahing dewa ingkang kasonggoing pratara kaukulan ingkang angkasa kapiting samudra. Kathah ingkang sami anggara raras boten kabdi nagari Dwarawati. Dwaraka sinebat Mahiralaya. Mila winasan Dwarawati sadurung dadi pahlawaning jagat. Dwaraka papan pambuka wenganing rahsa. Mahiralaya Mahira pepadang laya papan sayekti negari Dwarawati dadi papan pepadang kang sejati. Mila kinarya bebukaning carita ngupaya ing madya padha negari satus datananto kalih. Sewu kancang dosa sayekti negara Dwarawati kena dengakan negara kang panjang pucuk pasir kirna jinawi gemah ripah karta tata turahaja. Panjang dawa pocapan pucuk luhur kawibawangi pasir samudra ukir gunung. Pratandha negara Dwarawati ngukurake pagunungan ngiringaken pasabinan nenengaken Benawi ngajengaken bandaraken loh terus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinuku. Gemah katandha para kawula ingkang sami ingkang dagang raina wengi datana pedhote labetanono sang sayang dalan. Tripah dene janma manca praja ingkang sami kagunung praja Dwarawati antaus jejer pipit tepung cukit padu tarik saking gemah rajan praja. Katandha para kawula ingkang padusunan ingkang sami amung tetane angin muraja kaya bebek ayam pramono cinang caket. Yen rahim agdaring pamenang muarji dayu pulih marang kandhani sowang-sowang kalih saking Durjana Jati. Raharja tebing paramuka tuwin para abdi mantri bupati Datanara ingkang lampah cecengilan. Sadaya sami atut rukut saeka kabeh denira ngangkat karyaning praja. Marmo kathah para ratu ingkang samya anungkularis datang kinepuk ing prang namung kaukulan pambenganira Sri Narpati. Amila negari Dwarawati kena denarani negara kang kang gedhe obore padang jagat ing dhuwur kukusi jero ancepe adoh marang Pocara. Boten namung ing tanah Jawi Kiwala sanajan ing tanah sabrang kathah ingkang sumawita marang negara Dwarawati. Bebasan praja kang adoh samya mantiya kang cedhak samya mangko yen pinuju dina antara mangsa padha sok bulu bekti asung glondhong pangarang-arang atur putri panungkul miwah pepundhutaning nata Peni raja Peni guru bakal guru dadi. Menang diucapno jejuluk Sri Narendra ing Dwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Padmanaba Cakra Panu
Janardono Narayana Wasudewa Harimurti Wisnu Murti Amito jejuluk Sri Bathara Kresna labet cemeng sarirani terus balung sungsung kudirani umpama sesuk diwinto ila kena den arani nari sarana ngajan Sri Kresna dadya jayaning Pandhawa Sekar sumorot nyoto sang rata anggadha sekar wijaya kusuma panguripane wong sabun cakra panu hamundi sanjata cakra pangebur dung angkara isa wateges panah luwih lamun winatep mantram triwikramani bisa awarna kala madya saharga siwi ageng Janardono yen kendhat anggira paring dana lumintu yayah ilining Narmada Janardono wong sugih dadi sakciptane ana kang sineja teka kang kinasakake Narayana kang damel ladang Wasudewa dadi pelaraning dewa Harimurti pinter manjing ajur-ajer Wisnu Murti tuhu Wisnu Sawanta Sang Hyang Wisnu panitise benelah dados kalih manjing Sri Kresna lan Arjuna umpama kembang lan sarini geni lan rupi sarta madu lan manise Sayati agung danane Sri Naranata Ndrawati sandang wong kawitan bae pangan jamu kuwen saka tengen ing kaunya asun kudungi kepanasan akarya suka mangkang nandang prihatin tuhu datang kenowinan cidanane Sri Naranata ing Ndrawati ento bingung bunga wiyaring jajahan tuhuring keprabon miwah pamrih srata iki sedalu karo pedhote mila pirugel kang murwekani dene ketan kosamoni mejo ari anggara kasih Srinata miyos siniwaka mungking singgil binata-rata lenggah ing dampar benta ingkang ngalipet ing retna pinatik ing kumala melemek babut pramodani sinebaran sari ginanda wida lisah jebak kasturi denayap ayat Srimpi manggung ketanggung ingkang sami ngambil upacara nata banyak dalam saunggaling kacumas dipanggo kang sarwarna kenebutan lar dadak kanan kiring kumas gandane Sri Naranata dumugi sak jawining pamurakan Sidem permandan ana bene walang isih kegodhongan datana pasamirana dateng mapa amung suarane peksi empuk lawan jalak kang mulya ing sarang duwe sabane ane jomiwan
Ndorowati kelawan Mandura paribasane yo Ndorowati yo Mandura yo Ndorowati. Mula yen pun kakang tegak ana praja Ndorowati tak barang iki aku kebunih marang kandhane dhewe. Kaluhuran dawuh Paduka Koko ning menawi Paduka utusan gadhek barang rawuh dengan Koko Prabu badhe kula woh sak Ndorowati. Ingkang nyadi kersa iki rawuh dengan Koko Prabu dumugi ing kita Ndorowati. Para sentana, para kawula, polaturi nampi rawuh sinandika santen sak pinggiring margi. Lajeng Paduka minggah wonten ing pinggir. Kula utusan para nayaka kula tawuraken sekar menika wasipun dengan pola iki. Saderengipun Paduka minggah wonten pinggir Ndarawarta. Kula utusan para mbok-mbok kami yang Paduka Koko Prabu. Wis ya, semono sih katresnani marang pun Kakang Yai. Nadang kandhek ora tembu rasane nyes ana rasane atiku. Paribasan sinirah tirta wening
Mongso ketiga. Koko Prabu. Dene menapa wigatosipun anggen paduka tedhak wonten Praja Ndrawati Koko Prabu. Yo. Yai. Ana saperangan kang perlu tak critakake kelawan jeneng sira. Tak andharake kelawan jeneng sira nanging tak aturi minangkatake kan kawasa iki pangestu akan dawuh. Anjrah ingkang puspita Sawirono anggonipun kakang tedhak ana Praja Ndrawati saperangan bab kang perlu pun kakang andharake kelawan jeneng sira. Kula aturi paring dawuh Koko Prabu. Ya. Ing sabtu hari kang kepungkur pun kakang yen diarani mimpi yo narani, diarani turu yo ora pun kakang nyawang gegambaran Yopi Adi Bratasena kang aneh-aneh temen Bratasena reka samono rinuket dening oyot-oyotan rinuket oyot-oyotan nanging Bratasena meneng wae ora gawat ora budi ora apa. Lanjut. Banjur si Bratasena kuwi mau rumah satu kelelep ana sajroning samudra. Wah. Sajroning samudra ya Bratasena ora budi ora apa, mung meneng wae. Lan aneh meneh ana sajroning samudra kuwi Bratasena kuwi cecaketan wujuding kendhi kang cacahe akeh banget. Yai Gumrikrah aku tangi udakara nggonku mimpi kuwi mau jam 3 besok puspa tajem marang mukal yang ora mimpi gati apa kang dadi pangimpenipun kakang mau. Nggih, kadang lajeng kados pundi Joko Prabu. Sedina muput